pegatanku ditagih. Yo, buat Pak Rena, iki wonten dalem Kambak Modo, Sembah Tomo, Bapak Tomo, sak Kajarewang. Mas Omeh, iki wonten negeri Johor, Kuala Lumpur, Malaysia, nggih. Selamat Mas Omeh yang ada di negeri Johor, Malaysia. Selamat malam. Pak Rena, selamat malam. RT 8 Bangle, kan mulai sih ngombe wedhuse. Iki lo. Asik. Dah, delok Pak Guru Kesno, wajib tenang Pak. Jos Pak, kemen iki. Biyen mulo selera mau tak aturi dek. Diaturi piye Mas? Adek golek bojo sing bagus kaya bocah kae. Diwonge. Kae lho Dik, pungkasane seliramu jare digawe lara. Ora saikine dadi rondo. Nanging piye? Ya Dik, Kabeh iki wis kebecut. Ibarat bubur ora bakal dadi sego. Mula keatunku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak nampa. kabeh mau ora perlu digatoni. Janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Cak-cake, yo yo yo. Aku uga dadi jodoh. Malah keri. Ora kena perawane Dik, tak enteni rondone. Ora nyono Ya Dik, sampean sabar ngenteni. dewek kok tak teni. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Allah kaki. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane anggep tresno bebejuan selase kelingan rikala urip
Ning uripku saiki